saking Galbale. Oh, Pak Tro. Kapan Pak main nang Galbale, Pak? Nggih, Pak. Suwi ya. Nggih, dangu, Pak. Ya wis yo, monggo. Gandrung, Mas. Gandrung. Mbak Blonde, Yuk, yuk nyanyi. cus. Spesial siapa Mbak Blonde? Enggak. Oke, Sila, iki sing nyuwun Dik Sila, sing nyanyi ya Dik Sila ya monggo. Ndi mau? Ketemu sliramu retatane jero dodoku esemu manis kang koyo madu citramu endang koyo widodari gawe ayeme ati
Wates gandrung di Sila ya. Juga bareng Mbak Blundi alias Mbak Sila bos kecilku. Monggo dilanjut aja kasunyatan Mas Ari. Bonusnya rasa bali karo nganu ya. Karo Mau luntur karo hakikat wes ta? wes. Aja Mas yuk monggo Mas. Yuk mengejar waktu karena nimbali sesok lumayan erek. Erek dak kowe Rom, aku jauh. Lah salahmu dhewe takon mulai nang Gak- ndok londo gak gelem kowe kok. Dongklo ae lho. Monggo monggo. Apa mulai nang Mbak Amilah kowe? Iki lho. Nggih Bu, kok tak mantuk teng biyane jenengan Bu. Aku mantuk bloro kadono Bu. Kowe kok terus ngene. Iya Rom. Bakul gombal lho iki lho. Wah, aku yo embe Mbak. Bu, kula mboten gadah salen yo ngono. Ya tukunen iku ya terus gak iso. Oh, tak kira iki lho ndok nggo. Monggo. Ya, susah. Nyanyi ya, Mbak. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nampa kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya. Durung lilo kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak nampa? Besane gembang bekar ono ing ati nanging dudu aku sing duwe.
sebelah sini ya, oke? Ram, gimana mesti Purboyo keterana benih tong-tong lek kok. Iya, mulanya Kayak anak tong-tong lek ya masih ki mau Mas. Purboyo. Iya, Ya, ya. Kok bisa? Loh, tong-tong lekmu Kang Mas. Kang Mas, ayo Kang Mas. Mo. Ya Wildan iki lho gandrung Wildan. Kang Masku tek ngene. Gundu. Sing meteng iki jane bojomu tak kowe aja. Loro karone meteng kabeh kok, So. Ting aku. Ya iku lagune Mas. Lha Mas Iku trok-trok. Jonggrang, jonggrang, jonggrang. Serabap. Ayo, Mas Wengi Mas. Dum kan nek ngompo. Gak wis. Iya tak sepuro nduk. Tesih tiku, Mbak. Yes, aneh saya. Dereng saged Pak Rama. Ya mangga. Punten nggih Pak nggih. Blonde. Berkah ayam. Mal PTN di mall. Jika masih cara jenenge. Apa ora ngerti rasa ati iki piye
tekan dindi. Aku soalnya banyak anu apa jenenge lagu sing anu aku. Sing anu. Biasanya lali ngerti dhewe to aku. Iya. Ya angger muni to ya. Luntur Mas, luntur. Luntur ya. Yuk Mas Edi nyanyi Mas Edi. Aku bengi iki jarene Mbah Dukun gak tok nyanyi luntur Mas. Gini. Soalnya aku gak hafal Mas. Yuk. Yuk. Ih, sedih deh.
cekap semanten anggene kula sakonco Caslipur Bapak Yek Bu Susi. Bu Susi. Mugi kang tesih nenggani matur sembah nuwun ingkang sampun paring-paring kula sangu. Nggih. Mugi jole luwih kathah. Amin. Monggo hakikat sebuah uang. Yuk. Cinta Ro. Tidak ada cinta tanpa uang sayang. Iya, betul, Juga betul. tidak ada uang tanpa cinta Oh betul sayang. betul. Makanya ya Mas, hakikat sebuah uang. Iya Yuk, Mas. cus. Yuk. Yo. Ayo Mas, iki Ya, wayahe Mas. nganu kok Mas. Ngemi susum nawon. Kurang aja. Karyaku apik ya Ro. Karya budaya. Dadi marmer ngene panggungnya. Mei. Ayo Mei. Anggo. Gusti Putri iki engko nek rawuh palenggahane kudu wis rapi. Lho. Iki mang ndak kurang ya, Nduk. Nggonmu ki nglipur Gusti Putri nanti Gusti Putri iki ya tak sapang ora napa galiyen lho, Nduk. Apa ya iki ora ngerteni Nang ngerteni babagan menapa to, Ndara? mongso aku iki njrantes batin cuma ono ing mergo aku kapan banget karo garwa kang ning Wijaya. Meskipun kangen kalian garwa. Yo mesti banget mergo ning kene
apa? Paman Jaya. Ya, Kula menika mboten kerasan dados pikantuk video wonten ing perintah. ora kerasan. Kula kakang saged dhumateng garwa kula Kang Mas Wijaya. Kangen karo Wijaya. Arum dalu. Kula ndara kula. Kowe abdiku. Takon ngreripih bendaramu Gayatri. Kang supaya gelem lelati karo aku. Nanging nganti dina iki dheweke isih kapang karo garwane Dyah Wijaya. Ndara. Ya. Kepareng matur nggih. Matur. Anggenipun kula ngriripih Gusti Putri Gayatri. Ya. Mboten wonten kirang-kirange. Nanging yen to mboten tresna mboten saged dipeksa, Ndara. Carane kepriye kowe kudu bisa ngripih bendaramu Gayatri kang supaya gelem lelati karo aku. Kula ripih melih niki. Mergo apa? Bayaranmu bendina njaluk mundhak terus wis tak undhaki. Gayami lho aku ndai bayaran. Lho, bupati apa? Aku iki ratu ning Kediri. Alah lagi mangkat pirang dina nek ngrembug bayaran. Ndara. Piye? Kula tak ripih Gusti Putri Gayatri. Mbok menawi saged tresnani panjenengan nggih. Iya. Ndara Gayatri. Menapa to ya? Jenengan tak ditresnani kali Ndara kakung. Purun nggih. Lho kowe iki lak nyuwung wadon. Nggih. Mesti wae kowe iki mangerteni yen kowe duweni garwa apa ya kowe gelem tresno karo Lho Ndara, pisanane pancen nggih lara. Mangke nek suwe-suwe kepinu kok Ndara nggih ha. Kowe kok pinter. pereh-pereh. Pisanan lara ning suwe-suwe ya ora lara. Nggih, tresno lak jalaran saking kulino to Bener. Ndara. Nggih. Kula nggih. Aku ora bisa ya ya. Ndara mboten kurun to Ndara. Ora iso. Kali kula mawon lho Ndara. Apa kali abi-abi niki abi wanu-wanu Ndara. Oh, karo kowe aku ya dipoatok batok. Niki lho Ndara. Kula pilihno sing mboten wonten bentene kali Ndara Gayatri. Ngene, kowe wis ora iso ngripih. Mboten. Minggir tak ripih dhewe. Ayo Ndara. Gayatri. Nang iso kowe nganti metu luh getih paribasane. Kowe bakal wal saka sengkeranku. Kula nyuwun bakti sanget dumateng panjenengan. Iya. Kula sono dumateng kula paman. Mas. Jalaran kula mboten tresno dumateng panjenengan. Kosok baline kowe ya kudu welas karo aku. Nganti aku tak rewangi ngemis-ngemis katresnan kang kaya ngene. Ewa semono atimu kukuh, bakuh, ora kego, ora gelem lelati karo aku. Gayatri. Panjenengan ampun meksa dumateng kula. Ngantos mboten jahat kula mboten badhe tresno dumateng panjenengan paman. Nganti kukut jagat. Kowe ora bakal tresno karo aku. Ora usah kaya ngono wong ayu. Donya kuwi jembar tebane. Nek kowe kepengin mati ora bakal kepenak. Kowe tak mulyake ana ing kraton Kediri. Kowe bakal tak jumenengake garwa Prameswari ana ing Kediri. Ratu tanah Pulo Jawa. Mboten paman kula mboten purun kula mboten saged nglampahi sedaya menika paman. Sapa manis Jenengan ampun kados kaya ampun bacot tresno dumateng kula paman.
tinabuhan. Mung bakune aku kepengin seneng karo kowe. Kudune welas menika panjenengan boten kula. Kula niku sampun gadahi garwa napa panjenengan menika boten enak. Aku kudu welas karo kowe. Mergo kowe duwe bojo Dyah Wijaya. Tak kandhani kaya kowe. Dyah Wijaya dina iki wis tumekaning pati. Iya, kok kowe ora ngerti? Perang gedhe antaraning Singasari lan Kediri. Kertanegara ya ramamu. Gugur ana ing rananing Mandala Yuda lan garwamu Gayatri. Uga gugur ana ing Lak. Ana ing Oka. Nanging kula boten kedados. Yen garwa kula menika sampun sedo. Ora percaya? Boten Paman. Oh, bangkuh. Apa aku lakon tidak kasar karo kowe? Jenengan apa kados ngaten Paman? Tak ulus kowe gak bisa. Ora kena. Tak pameri tembung kang manis manuhara kowe ora kena. Jaya kantuan sabar iso. Kasar penggaweane saben dina. Apa aku kasar tidak kasar? Kados ngaten Paman. Wah, dene bentaku. Boten Wah, salah. dene. Nuwun sewu Kang. Trubali ana apa? Panjenengan badhe tumindak menapa kalian kaya? Ora perkaramu. Ora usah takon aku arep tumindak apa karo Kami Gayatri. kula rumas welas kalian Gayatri saben dina tansah kasiksa badosipun. Jalaran piyambakipun kapisahaken kalian garwa. Monggo Kamis, ampun dipun lajengaken panjenengan kepengin mundhut karo kalian Gayatri. Rasakaken Trubali. welas kalian Gayatri Mas. Bedah Praja Boyong Putri sing dadi putri boyongan Gayatri. Apa aku kleru yen to aku seneng karo Gayatri? Boten lepat menika panjenengan menika tresna kalian Gayatri.
Gayatri wis tak omongno kawit mau putri boyongan saka Singosari. Nanging menika tasih kulunan panjenengan menapa panjenengan badhe tresnani kalian kulunan panjenengan. Ora ijab sing baku aku tresno karo Gayatri. Kula ingkang mepalangi tumindak panjenengan ingkang kados ngati. Kowe ora trima. Kula boten Terus bali rungokno kupingmu. Yen pancen kowe ora seneng aku duwe bojo Gayatri, kena minggat saka kene. menapa panjenengan tega nundung dumateng kula Kang Mas. Mergo kowe wis wangkal karo aku. Aku ora butuh lohmu kok tetese ana ing Kediri. Nanging kula karo panjenengan ingkang katakan kula sinten malih kang badhe Kembali sabdo pandita ratu sepisan datan bisa wala-wali. Terus balik dilagi wis ora tak agem dadi garwaku. Nata panjenengan boten ageng dumateng kula boten napa-napa. Kula gilila menata panjenengan badhe nundung dumateng neng kula nyuwun kapisan. Ampun panjenengan lajengaken panjenengan badhe pramosa pun Gayatri. Ora usah ngoceh kaya betet jeneng. Ora usah nguroni karo aku. Kowe wong wadon. Kowe ora pantes nguroni karo bojomu. Terus bali minggat. Minggat. Arep kowe Gayatri. Gelem tak pek bojo. Kula boten saged paman. Terus bali wis tak undung saka keraton Kediri. Kowe mung wanita sawiji bakal tak jumenake minangka garwa Prameswari. Gelem? Untuk panjenengan menika ampun meksa dumateng kula. Kula menika boten tresna dumateng panjenengan paman. Dadi tetep ora gelem. Boten kula boten Yen saged. to kowe ora gelem bakal tak sirnak. Monggo Kanjeng Ratu Bramantya panjenengan sarehke ati panjenengan. Mundaran Dawuh badhe tumindak menapa Sang Prabu? mateni Gayatri. Menapa sampun dipun penggalih kanthi tirtanipun kawicaksanan? Wis Boten dalem badhe nyedani dumateng Gayatri. merga lara atiku ditampik tresnaku kalawan Gayatri. Nanging katuran priksa Sang Prabu. Menawi kelampah jenengan nyedani dumateng Gayatri, panjangka panjenengan boten badhe kelampah. Kok iso? Dasaripun Gayatri kagem condokan wahyu Nur Batik Aji Wedrah Singosari. Anak Kertanegara. Leres Terus prayoginipun dipun selong kemawon. diselang Nggih. ana ing Kediri. Leres Yen kaya ngono Gayatri selang mundaran. Dudu wayah pisoanan marak sebono ing Taman Pamarti Putri Kediri. Ana apa? Pangapuntenipun menawi kula menika mboten tinimbalan sowan ngersa panjenengan. Iya. Namung badhe caos sungin lho. Ana apa mundaran? Ngaturi pirsa menawi butuh dalem gendera tunggal wulung ane saking prak. Bendera tunggal wulung ilang. Bendera tunggal wulung tanggung jawabmu nganti anes saka pelanggan pusaka Kediri. Jur kepiye tanggung jawabmu Ardaraja? Mboten kirang-kirang anggenku kula budidaya bujung ananipun maling kala wau. Mboten nginten babar pisan. Maling kala wau mbok menawi pancen laskar-laskar saking Singosari. Sisa-sisaning Laskar Singosari nggih. Bali lan orane bendera tunggul wulung. Kowe sing bakal tanggung jawab. Mulai kepareng kula badhe nyuruh widyaken wonten ing Gunung Pandan, wonten ing ngersane Bokor Sitel. Gal. Pangestunipun. Sang Prabu Bendera
icalipun Bandha Tunggal Wulung. Iya. Ing dalu punika teng kajibah tunduk kemit boten sanes Senopati Segara Winotan. Segara Winotan. Timbalana Winotan. Senopati Segara Winotan. Sabda katepalan Kowe sing kajibah jaga bendera Tunggul Wulung. menika leres. Nanging kena ngapa bendera Tunggul Wulung iso anis saka plangkan pusaka Kediri? Dinten sakmenika Bandara Tunggul Wulung anes. Pangapunten dalem ingkang kathah. Iya. Lewo jeban anggenipun jagi. Kowe tunggu kemit ananing pusaka bentuk wonten ing Kediri Bandara Tunggul Wulung. Gampang pangucapmu. Njaluk pangapura. Segara Winotan. Nani, Merga kowe wis lerwa anane bendera Tunggul Wulung anis, kowe kang kudu tanggung jawab. Mula kang saka kuwi bali lan orane bendera Tunggul Wulung kudu saka tanganmu. pangestu panjenengan ingkang suwun. Daran, Oh, kowe aja negakake kalawan putraku lan Senopati Segara Winotan. Kowe sing kajibah dadi warangka dalem bali lan orane bendera Tunggul Wulung kudu kowe uga melu cancuk Taliwondo. kepareng Sang Prabu nyuwun pamit. Kanjeng Pangeran Argara Babar Sitejo Tulunun nggih. kanthi kasugengan rawuhipun wonten ing regi pandan mriki. Pikantuk pangestunipun Bapak Resi Tejo Teluh lampah kula saking Kediri Tatan Namai Rugi namung sembah kula katur. Nggih, kula tampi jawao sesami-sami. Ndadosaken salebeting pitaken. Dening panjenengan kersa tedhak minggah ing Gunung Pandan, niki wau napa pancen nembe tetegaran lajeng kamping ngaten menapa pancen wonten wigatos. Nuhunipun wonten wigatos ingkang badhe kula unjukaken dhateng panjenengan. Atri pirsa menawi wedal menika Kadiri nembe kewon kecalan. Lajeng kecalan menapa? Menawi dipun bobot lan timbang ajinipun kala wau boten timbang kaliyan Mas Bondo donya kang mapan wonten kraton Kediri. Atri pirsa menawi bentuah bendera Tunggul Wulung anes saking plangkan Kediri Pusaka. Bila saking menika Bapak ngantos kula sowan ngersa panjenengan tuhunipun namung badhe nyara widikaken sinten Durjana ingkang saged nyolong ananipun bendera Tunggul Wulung kula wau. Nggih, boten lepat yen panjenengan nyara wijekaken bab icalipun Bandara Tunggul Wulung. Lho niki Aturan pirsa nggih Pangeran, atus pundi Bapak? pancen kalenggahan menika pintuah Bandara Tunggul Wulung menika dumunung ing Gunung Pandan. Dados bendera Tunggul Wulung wedal menika mapan wonten ing Gunung Pandan. Nalika semanten icalipun Bandara Tunggul Wulung menika pancen kadidra dening sisa-sisanipun laskar ing Singasari. Nanging ingkang saged nyelametaken Bandara Tunggul Wulung boten sanes namung anak murid kula ingkang nami Ratri Manja. Dados ingkang saged nyelametaken bendera kala wau siswa panjenengan kang sesilih Rati Manjali. Leres mila mangke monggo kula aturi pepetangan kalian anak murid kula Ratri Manjari. Dipun rantos sawetawis. Atus mekaten lho nggih ngestaken dawuh. Ratri Manjari, coba kene nduk. Cidawuh Bapak.
inggil ing Gunung Pandan Rawang Priagung Luhur putra ing Kraton Kediri panjenenganing Pangeran Ardaraja iki kowe kudu ngaturke bekti lan Pangeran Ardaraja uga kepengin gawa rasa pawantura. Kepareng Ciputu. Iya. Kanjeng Pangeran Ardaraja. Pati manjani. Sakrawuhipun panjenengan kula ngaturaken sungkem pangabekti niki Gusti. Sembahmu tak tampa ora lewat asidiku uga tamat. Sanget angen-angen kawula mugi-mugi dadosaken jimat ingkang andhani. Iya. Pati manjani. Iji Kanjeng Pangeran. Manut pratilane Bapa Resi Tejo. Lamun to kang bisa nyelametake bentuh dalem ana ing Kraton Kediri kang sesilih Gendera Tunggul Wulung iki kuwi. Menika leres Kanjeng Pangeran. Mula saka kuwi adoh saka Kediri aku pengen mboyong anane Gendera Tunggul Wulung papanke ana ing plangkan Gedung Pusaka. Pripun? Panjenengan ngersakaken Bandera Tunggal Wulung. Iya. Loh. Samunipun awal menawi seswa panjenengan Rati Manjali menika badhe marengaken anane pusaka Gendera Tunggul Wulung dhateng kula. Menapa darunanipun? Pangeran Ardaraja estunipun ingkang kirang tanggap ing sasmita menika Kenging menapa panjenengan dika kados mekaten? Kenging menapa panjenengan dakwa menawi kula menika mboten tanggap ing sasmita? adaanipun wanita yen gadhahi pangunek-unek salebeting manah kok menawi piyambakipun badhe matur bloko wonten saha panjenengan menika isin jalaran wonten kula mila saking menika pangeran monggo panjenengan kula aturi nungko dateng lampahipun Ratri Manjani tatampi mangke badhe pun paringaken. Pangestunipun. Pangestunipun. Monggo. Semune ora sedu ing penggalih. Tenane opo sing kok jaluk? Upama kowe njaluk ijol. Anane bondo donya kang mapan ana Kraton Kediri. Etung pira welangane? Mengko bakal tak wenehke kelawan kowe. Sauger Gendera Tunggul Wulung. Kok wenehke kelawan aku, Rati Manjali. Kanjeng Pangeran Ardaraja. Tak aturi pirsa Kanjeng Pangeran. Iya. Anggen kula nyolong Bandera Tunggul Wulung. Menika totohane nyawa Kanjeng. Kok njur gampang tembung sak lima panjenengan arep ngersakake Bandera Tunggul Wulung. Kandamu anggonmu nyelametke anan Gendera Tunggul Wulung. Iki totohane nyawamu. Pancen bener. Yo, yen pancen kowe ora njaluk wujude bondo donya. Sauger ana ing jagat iki ana mengko bakal tak idanani. Nanging Gendera Tunggul Wulung kok wenehke kelawan aku. Kandha bloko, apa sing kok jaluk? Apa kira-kira panjenengan kuwi kersa ngudaneni apa sing dadi pamundhut kula? Aku janji kelawan kowe. Sauger ana ing jagat iki ana. Lamun ora mudhune lintang apa dening bulan, mapan ana ing Marcapada aku sagu. Aku sagu mujuti kang dadi gegayanmu. Panjenengan jejeripun pangeran putra pengayoman. Ora kleru. Lamun panjenengan wis nate janji kudune aja nganti goroh lan blenjani. Kanjeng pangeran, jih. Bakal taulungke wonten asta panjenengan anane Bandera Tunggul Wulung. Ning wonten syarate Kanjeng pangeran. Gedhes kandha apa syarat lan saranane? Syarate panjenengan kudu
coba diambali meneh. Penjalukmu diambali meneh. Sarate panjenengan kudu gelem ngepek bojo kula. Lamun aku ora gelem. Ya ora sithik. Pripun? Dadi Sarate kula niki mboten sah angel-angel ora sah larang-larang. Kula kudu jenengan pek bojo, bandera Tunggul Wulung tak pasrahke panjenengan. Nek umpama panjenengan ora kersa tak. Rosek. Dadi syaratnya mung Sarate mung kuwi enteng gampang tur kepenak. nanging kabeh mau apa wis kok pitung kanthi jelimet. Lamun to kowe pengen dadi bojo. Sampun. Mergo apa ora dimanjali? Kowe ngerti dhewe lamun to aku wis duweni garwa. Apa mengkono kowe yo saguh yen to tak wayah lawan garwa-garwaku kang mapan ana ing Kediri. Pripun? Aku wis Sampun duweni- kagungan garwa? Iya. Alah Kanjeng Pangeran. Aja kuwatir yen to pancen panjenengan iki wis duweni garwa. Wong perkara urip diwayo wae aku ora kabotan. Malah tansaya enteng gaweane. Jarene mono, loro ning loro sewu dadi siji. Yen to ana wanita tiwayuh, yen wanci awan ditanding-tandingke rupa, yen to wanci dalu ditanding-tandingke rasa iki lho. Iki lho bot-bote wong wadon yen tiwayuh. Kuwi wong wadon saliyane kula. Nek kula benten. Dadi tenang. Nek kula, nek kanggone kula lho nggih. Wong urip diwayu kuwi mau, wong jenenge wong tresna kuwi mau ora mawas, ora petung. Arep diwayu, arep ora paton iso urip bareng wae wis seneng. Iso tak ugemi. Ki saged wong kula niki nek urip diwayu niki malah ngentengke gawean kula kok. Yen ngono tak tampa tresnamu. Tenan, Singitno sawetara aku pengen sabar jagong lawan kowe. nek panjenengan kersa ngepek bojo kalih kula. Aja nganti sepisan sampean njanjani janji. Ora bakal. Kula urip diwayah ora apa-apa ning cukup loro wae aja nganti ditambahi meneh. Wis to, ora usah was lan sumelang. Sauger mengkono apa sing dadi gegayuanku? Kelakon aku uga bakal nuruti apa sing dadi kekarepanmu wong ayu. Saestu nggih Kanjeng Pangeran. Aku ora bakal goroh lawan kowe. Gege iki salah sawijining pangeran kuwi nyupeh putra pengayoman kok gampang gone ngomong, gampang gone ngucap, serak kepengin ndang blenjani mergo wis entuk bathine. Yen kowe ora percaya, ayo tak jak bebarengan sowan nono ing Kediri ngiras pantes ngaturke anane gendera Tunggul Wulung. Ngeten? Ayo. Arga-raja, aja alo kelangan. Bendera Tunggul Wulung ana ing tanganku. Sopo to kowe kepengin baline bendera Tunggul Wulung? Rebutono saka tanganku. Iki Lembu Tirto anakku datang Arga-raja, Ratri Manjari. Oh iki muridé Kudadu. Pancen bener ora kleru. Balekke bendera Tunggul Wulung. Gampang temen. Lembu Tirto kudune sinau kelawan kahanan. Singasari wektu iki wis brubuh. Lamun to kowe gelem melehke gendera Tunggul Wulung ning tanganku. Mukti wibawamu mengko aku sing nanggung ana ing kraton Kediri. Menungso sing serakah, Arga-raja. Ngertenono. Bendera Tunggul Wulung pinangka buntuah ana ing praja Singasari. Senajan to Singasari dina iki rata padha karo lemah, Iya. nanging ngertenono. Sing wajib duweni mung liya mung Dian Wijaya. Yen pancen gendera Tunggul Wulung bakal kuwenehke Dian Wijaya. Aja luputke aku tak oncapke nyawa. Rebutono. Ayo. Adepono aku lho Bu Tirto.
sithik, mboko sethithik. Sukerto wis padha kabrasta. Sawetara aku bakal bali ana omah.